Rene sik. Masalah nggen dodo nggen gulu kruwi ngete nganti kaya ngono to. Mbak sing krebab iki ngelapi apa piye ngono. Perjuangan ra apa-apa kuwi malah mbakar lemak kuwi nong, ora apa-apa, mbakar lemak ngono. Kudu semangat. Kapan oleh olahraga yen ora ngene iki? Dadi olahraga yahene iki pancen ya salah kedaden kowe iki. Ha iya, iya. Jenengan olahraga niki yang manten niki dah, Pak. Siapa? Sing cetro. Apa? Jenengan lah olahraga nggih yang manten niki. Apa? Jenengan. Aku ta? Nggih. Ora mesti. Oh, Pokoknya sak lenane anakku aku olahraga. Kowe iki senengane mancing-mancing ora. Umi Hafifah. Ya. Iki sinden sing lagi viral iki nang YouTube iki. Wah, penggemare akeh banget iki. Ya, Ana lho, ana sing WA karo aku Pak Dalang, nami kula Sony. Kula niku belas mboten seneng kalih wayang. Lah, mbah kula jenenge Mbah Saimah niku anggere jenengan siaran langsung teng YouTube nika mesti njaluk disetelke YouTube sampean pas sing nembang Nduk Umi. Angger sing Nduk Umi nembang niku njur mbah kula mesti goleki fotone Umi. Dadi Mbah Saimah duwe fotone Umi. Mbuh kok ngendi ra ngerti. Terus dipangku angger Umi nembang dheweke nangisi foto sing dipangku kuwi mau. Kuwi guyon. Yakin demi Allah, Truk. Ngono kuwi tenan WA karo aku. Wong tresnani nganti kaya ngono. Elok. Kuwi Mbah Saimah kuwi wong. Wong pada kewan apa ya wong kok. Wong temenanan kuwi yakin demi Allah. Yen ora percaya golek ana nggon apa kuwi komentar nggo YouTube Kunta di channel ki ana sing ngono kuwi. Oh iya wis matur nuwun. Le kepareng-paring apresiasi kaya ngono. Pelok nenem. Oh iya. Awake dhewe tetep mengenang ya kuwi swargi Ki Haji Mantep Sudarsono, Truk. Iya, panjenengane iki maestro dalang empu paripurna. Karanganyar iso kondang kajuwara saindenge Nuswantara merga duwe Pak Mantep Sudarsono sing wis berjuang untuk memperjuangkan wayang sehingga mendapatkan penghargaan dari PBB UNESCO wayang sebagai masterpiece karya agung budaya dunia non bendawi. Salah satu pahlawannya adalah Piyayi Karanganyar ya kuwi Pak D Mantep. Mula muga-muga Pak D Mantep tansah ayem tentrem wonten luka baka minggah wonten kasuwargan langgeng. Amin. Ya Nduk Umi ngadeg sik ya. Duduk. Nah. Ya, gandeng saiki wis dewasa sampean wis bukan anak-anak lagi. Ya, ngaturake salam hormat marang para pamirsa sing kepareng rawuh lan uga sing kepareng monitor ana ing YouTube nadyanto wis tengah wengi parandene isih 1000 lebih sing kepareng monitor. Wah iya matur nuwun ning atase mung awake dhewe dalang kosawan kaya sing nonton akeh. Aja-aja robot kuwi sing nonton. Dudu asli lek kuwi, yakin. Iso ta tuku ning Shopee? Iya ning ora kuwi ora. Tuku ning Shopee. Bareng ngentahi kuwi penonton tenan iso Shopee ora. Ayo ndang ngomong ngono. Nggih, wilujeng dalu dumateng sedaya para tamu. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Kula wakilipun rencang-rencang Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami panjenengan sampun kersa mirsani Pak Yoyo dalu punika, Pak, Bu.
Aja dalang jeneng Yoyok ora pantes. Ki Cahya Kuntadi. Jus kalah nek tulisane diprodo grenjenge lho. Cahya Kuntadi. Nah, ngerti ora artine Cahya Kuntadi? Mboten. Lah, takono karo Pake ora ngerti artine. Cahya Kuntadi. Cahya itu sinar atau sorot, kunta gaman sing landhep, adi iki linuwe. Dadi sinar senjata yang hebat ngono kuwi. Mula anakku papat. Lah kuwi mergo ya senjata kunta kuwi mau. Jane aku jane rapati anu ngono kuwi. Ah iya, bojoku sing nyuwega. Aja ngono kuwi, ya. Ya terus ya. Matur nuwun panjenengan sampun mirsani Pak Yoyok wau, Ki Cahya Kuntadi wau. Wis ora ariken karepmu ngono, Ndang. Yang nonton di sini maupun yang di live streaming Kuntadi Channel, saya mengucapkan terima kasih. Semoga mugi-mugi. Ngono weh. Wis jan. Iki ki ning Solo cedhak kraton ya, semoga mugi-mugi lho. Sing apik lek semoga ya semoga lek Indonesia terus Jawa-Jawa terus. Nggih, Pak. Ayo. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Amin. Sehat wal afiat. Durga mendak Kalasena Yuwana Basuki. Waduh. Terus pripun niku, Pak? Tak takoni Yuwana Basuki ki apa? Basuki niku lak bakul bakso ngono kuwetak ngono ora. Slamet. Heh? Slamet. Iya, Slamet donya prapteng akhir. Amin. Amin. Iya. Sampun. Wis. Pun. Lah iya, awakmu iki lek nyuwara nembang wis apik aku percaya. Le dandan ya cantik kaya ngono. Angger ana omong mesti teng plekutuk ngene apa to ya. Mbok belajar diapalke ngangge naskah ngono. Kula grogi, Pak. Grogi karo sapa? Grogi anu niki lho, napa kuatah sing mirsani niki lho. Lho sampean aja ngono buktine ya wis tau tak jak ning Jakarta wis tau to. Nggih, trae. Ah, nung kok sik grogi ning TVRI ya tau siaran. Nggih, lah tapi kalih tahun mboten medal. 2 tahun ra metu. Nggih. Bah mendahmu meti lho kuwi ya. Nggih, umet Tenan kula. lah ya, 2 tahun kok. Bareng saiki iso metu piye? Wah, gleleng ya. Gleleng. Heeh, marem ya. Marem, Pak. Oh ya aku bar metu langsung tuk uwak ngono kuwi. Seneng iso tanggapan ning jaba ngono lho. Mergo lek ning omah gur nyawangi HP karo blonjo. Nang ndi Reng? Sapi-sapi. Nah iya kuwi. Ayo nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Nggih, karyane Mbah Mantep. Nggih. Ngenteni. Sak bawane wis apa? Bawane dereng apal. Dereng apa? Dereng. Oh, tak wakilke Mas Mujoko Joko Rajamala lek ngono. Ayo, Mas. Ayo tak wakilke Mas Joko sik. Iki ya seniman Karanganyar iki. Ha iki meneng-meneng Mbak Penyaron kuwi gali lho kuwi. Ha iya. Mlelet saiki senengane bedil ora mung manuk, cah cilik barang dibedil kok saiki. Oh kuwi pancen ra sengaja kok ya. Ayo Mas, sik. Sandiasma mergo iki penting iki. Yen diwaca mudhun iki tulisane Mantep Sudarsana nuwun sewu. Iya, mula dhisik dhewe M. Ayo Mas. Nano. Manah yen ke taman wuyung Tep. tepung mring wong ayu kuning Su. Ayo Su. Ayo Su ngono lho. susah lamun den lalekno Dar. Nano. darmane kedah sumanding Sa utawa so. Ya. senadyan namung sedhela No utawa na. nambani kangening ati
Sinden 5 nyuwun tepuk tangan untuk Mas Joko Rajamala. Wah, elok lho kuwi. Iya kuwi ambak apa kuwi jenenge pengrawit ning ya serba bisa. Iya nembang barang ya apik. Iya. Lanjuti diresapi ya. Iya, Pak. Ayo, monggo karya besar Sang Maestro Ki Mantep Sudarsono. Ngenteni. Dados. Aku ngenteni tekamu hanya Rasa tenang ya, Truk. Ha iya, apa neh sing ngenderi adikku lanang Mas Hendri? Iya. Janjane bengi iki kudune dheweke iki nabuhi utawa mendukung pujangga laras ana Gebang. Ha iya, ning disambati karo Mas Imam, ngendera Pak Yoyo akeh ompak-ompakane. Batine mesti kek sore ndi sampak tok ngono. Anak mau penanggalan mau pajejer anak Rama Dewaningsun. Ha iya. Ora apa-apa, wis jos pokoke. Lah galihe nek kene ora entuk pedhot. Nanoneno, nanoneno ora entuk pedhot ning ngono kuwi. Kok nganti pedhot berarti kowe Arya iso pedhot engko bakale. Taruhane pacar iki. Ayo, yo. Nanoneno, nanonane. Ayo, Kledang, kledang. Terima kasih Umi Hafifah. Enong winong, ayo nduk iki nyambut gawe ora nonton wayang, ayo. Ket mau mangan ae. Awake lho wis sakmono kok mangan ae ngumun aku ora. Ayo, ngombe sik. Wah, wis gayemi ae ora. Ayo. Ayo ngono. Adek nang, ayo.
Rasakno mula aja mangan terus. Dadi lek kon nembang men siap ngono. Lah kuwi sing gayemi terus kuwi. Alah. Ora sir diet apa poso ngono apa piye ta nang kowe iki nang? Mboten. Mboten. Pengennya langsung kurus mawon, mboten sah diet. Oh, ngono. Nggih. Heeh. Oh iya, lek jane pengen kuru ngono gampang kok nang jane. Lah pripun? Hah? Lah pripun? Sampeyan duwe pacar to? Pun. Lah pacarmu kon golek pacar neh, kuru dadak sampean mene. Yakin kowe? Enggak gitu dong, Pak. Kenapa? Jangan. Nah, kamu gak pernah ke Shopee sih. Rono neh ora. Asli ngendi, Nduk? Kula asli Tulungagung. Tulungagung. Wah iya. Karo Bu Kesi pernahe piye? Bu Kesi niku. Ayo, muni tunggal Adam Hawa tak kotak. Apa? Mboten. Lah apa? Nun sewu lek wong wedok lek guyui sing ora ora ngono kuwi ya saru ngono kuwi. Nggih. Ndak dikira Dursasana kowe. Angger tidak guyon mesti wah. Dawuh man. Ora ngono kae. Ngono ya. Kelas piro saiki kelas piro? Kula kelas 3 SMKI. SMA to? Nggih. Lah ya kelas 3 wis mbleguk semono ora. Dikurokne awake ya. Nggih. Jane sedina mangan piro to? Setunggal. Pisan to? Nggih. Tenan yakin? Nggih, tapi jajane sing kathah. Oh. Wis karepmu arep ndedos karepmu malah suatu saat awak lemu sosok ngrejekeni. Bener kowe nang. Nuwun sewu kaya Mbak Endah Laras kae. Peyine lemu kaya ngono ning malah sukses malah apa lancar viral ngono kae ya ta. Ampun ngoten, Pak. Lah ngapa? Iki kula pengen diet malah mboten siyos lek jangan ngoten niku. Hah? Lek kula pengen diet. Kowe tak omong ya, sinden ki perkara menarik utawa ora perkara kuru utawa lemu. Ning piye carane luwes membawakan situasi dan kondisi menarik perhatian penonton. Sampeyan tahu krungu to jenenge Mbak Tatin sindene almarhum Pak Seno? Kan ya lemu kaya sampeyan. Ning gandeng pinter mengolah suara, pinter ngolah karo awak sing gemes pirang-pirang. Lho, ngono kuwi. Kula nggemesin berarti. Apa? Kula nggemesin. Heeh, gemesin ning bar kuwi mari nglemesin kowe iki. Dilem malah mayu ora. Wis. Ayo nong, nembang nong. Ayo, coba kaya apa? Nembang nopo, Pak? Niki, Hah? Pak. Nembang nopo? Janjine. Janjine kok janjine piye? Lali dik ayo. Lali janjine kok janjine piye ora. Ayo coba kaya apa engko mburi digarap jaranan gandeng. Tulungagung iki kondang jaranan ya kuwi mau tak sebutake kuda birawa karo Sapitri Putra. Nah iki engko lek kon jaran nggon mburi tutupane apik iki. Ayo. Siap ya, Nang? Insyaallah. Lek joget kaya wingi ning ndopo lho ya. Nggih. Apik wingi iki tenan penggemare akeh wingi. Ayo, Oh, diaturake. Monggo, Cok. Ayo, Mas. Mas Hanan. Ayo coba. Hare
Lah ngono kuwi sing tak senengi. Nadyan lemu ning luwes. Apik. Masuk mboten, Pak? Woh, masuk kabeh. Ayo. Ya, soalnya kula nggo mesin. Mesin. Ini malih saya kemayu ya. Ayo. Rapopo tingkatno, lemokno neh rapopo. Penting luwes. Ayo. Nene kang tak danda. Oke. Janjane kupene Madhok rene sik. Masalah nggen dodho nggen gulu kruwi ngete nganti kaya ngono. Mbak sing krebab iki ngelapi kok piye ngono. Perjuangan ra apa-apa kuwi malah membakar lemak kuwi nong, ora apa-apa, membakar lemak ngono. Kudu semangat. Kapan oleh olahraga yen ora ngene iki? Dadi olahraga yahene iki pancen ya salah kedaden iki. Ha iya, iya. Jenengan olahraga niki yang manten iki Pak. Siapa? Sing cetro. Apa? Jenengan olahraga nggih yang manten iki. Apa? Jenengan. Aku ta? Nggih. Ora mesti. Pokoke sak lenane anakku aku olahraga. Nah, iki senengane mancing-mancing ora. Oh, anu apa iki nggen ngisor gelungan dikek seliwir. Oh, iki lho. Mburi. Madhep karo sik. Enong, madhep karo. Nah, wah. Jan apik kaya jaran iki. Ayo. Apik nang ora apa-apa. Nong, jaran itu ada filosofinya. Napa, Pak? Kuda itu ya enggak punya pusat atau udel. Nggih. Dadi ora duwe kesel. Sapose to falkose. Yo apik kendhangamu kosek ta. Ha iya. Ning kuwi tegese sampean le bekerja, le berkesenian ora duwe kendur, ora duwe capek. Nah, selalu bersemangat. Nggih. Masuk mboten, Pak? Masuk. Beh, lah iki. Ya jas iki. Ya, dintekke nang. Yo aja lali nggen mburi engko. Ayo.
Jan-jane kowe Manut aku, Cuk. Awas. Dah. Nang amsake tenan wae. Paling sindel 5 rekoso dhewe sampean kene-kene nyanyi. Nah, lumayan. Nyanyi kena nggih tuku ning Shopee ya. Atur nuwun, Pak. Walah, nggo anduk apa ora? Napa? Nggo anduk ora? Mboten. Nggo anduk ku piye? Mboten. Lho kringete nganti kaya ngono mesakne aku. Ah, Jan, ayo iki ponakan kuwi ponakan. Heeh. Ponakan butuh-butuh. Oh, semprul iki arepe dan kuwi arepe. Mangka Cah, karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados
matur sembah nuwun. Wah, 5 kompak kabeh.